tiktokan ya. Sing modal saiki. Ngerti apa ora sampean? Ayo melok pokoke gerakane melok. Yo. Bisa apa ora? Yo ngene lho, Bang, ngene. Kae HP iki kok munyer-munyer tok wis rong dina. Deloke sih sopo sing gawe iki. Wong yo tak gawe nek wong loro tok. Oh, lah kok ono wong papat rek. Tuman iki tak ganti ae password-e kenaken. Sopo nimbrung iki ra gelem bondo. Nih, loh. Yo. Lah kok moro mati sih? Iki mosok password-e digenti. Ayo mari ki diparani wonge medhit ancene gonta ganti ae sak minggu pisan. Ayo. Diparani nang omahe. Omahe ayo. Ayo omahe. Medhit pahit nemen. Ayo Pak. Rene lho. Coba iki nidek omahe wonge password-e digenti apa ora. Ini iki menderita ta gara-gara sampean ngene iki. Gak pasang wifi dhewe. Malih nunut ngene iki. Loh, sik munyer-munyer iki. Munyer. Oh, berarti ambek wong iki digawenti. Parah ancene wong iki. Oh, Brake lawange. Mak. Sampeyan gak krungu aku dodok-dodok mulai mang. Mangkane salam oleh nang omahe wong dobrak-dobrak lah apa? Password-e sampeyan ganti yo. Lah apa sih iku wifi ku dhewe. Medhit sampeyan ancene. Lah kono ku ya pasang ah. Wong ya butuh iku kebutuhan saiki Tun. Ya iki wonge kok pasang ora gelem. Wis ndak ngopo password sampean? Aku medhit. Lho ancene mulai biyen sampean medhit, Mak. Age apa password sampean niku apa? Aku medhit. Ancene sampean niku medhit, Mak, gak gelem duduhi. Apa kok? Lah iya Tun, aku medhit. Password iku ah, Mak. Oh, anjene ra entos kon niku. Pasang wifi dhewe kan gak nunut tanggae. Sak karepku ta apa oh? Sampe kok si repot. Lho kok niku repotno tanggae. Ora gablek wifi, nyutrus. Lho Mak, sampean niku lah aku nunut ambek sampean gawe, bayar ya pancet ngono sampean medhit. Ancek nih sampean mbok amal-amal kuburane sampean sewampit. Cekno. Kok ono arek gak dutek kok niku lu nunut kok ngatur omahku ku lho. Ngarang-ngarani kuburan sempit. Lah kok niku sing kuburane sewempit ha. Sing glondongno kali le saking gak sedeng iku ambek tanahe. Anjane sampean syukur jeplak, mben lho aku ono asine mari ngono ana kipas angine sembarang kali ono sprimbete ya ono. Ya nek sampean. Mek ono amben tok sampean niku. Amit-amit jabang bayi sing kon bahas iku lho, mlakrek teko kuburan sempit, ono spring bete lah rumah samu kon niku nginep ning hotel lah. Ono AC-ne barang, wong anen mati kok nguruti ngono. Gak ono ngene iku. Malaikat ora ngurusi kan spring betan tangga. Pancete kon dipangan uler. Ngerti ya? Wis mulia wis kakek password ngono kok sik ngenderuk nek kene. Lah mulai bebek yo omahku wae. Duh wis Mak, aku tak mulai tambah ngantuk aku ngrungokno sampean. Wis kah? Terima kasih password-e. Ditanjen. Wes tulisan aku medhit. Loh. Awen lho. Loh, wifi ini kalau jenenge aku medhit. Wong iki ancene. Ayo mulai. Wis oleh password wifi mulai. Takaran wong tuwa iku ancene mau ngedit. Gawe password aku medhit. Ancene kebacut cek nopo kuburane. Cekno sempit. Yo opo ya? Aterio yo. THR lo kapan tekoe? Kok ora ono hilale blas ngene. Lah wong THR ku wis kepotong utang mama. Lho lah terus gak nyekel THR blas? Ya apa maneh gak ada duit yo. Nah, terus yo opo nukokno klambine arek-arek iki ya? Yo Nukokno sepatune. sawono ae lah. Wong liyan-liyane mbuliyane ngene. Sing anakku sing barep. Ya engko tak golek dik pemiane wong-wong sing ketok anyar tak saute. Ngawur ati nyolong sampean. Lah ya apa gak ada duit? Ora karu-karuan. Liyane mah, iku lho koncoku wis padha tuku klambi anyar, mah. Sabar, Nduk, sing ngenteni ayah.
Aku no gak masalah Mas yo gak kelambi anyar. Kelambi Aku lawas yo yo. gak masalah, Mas yo gak kelambenan. Lah, sama teh dadi Hah? wong edan-edan mirip embong iku ah. Kok isane? Yang penting iku arek-arek sik iki lho ya. Yo opo? Yo opo iki kudu golek utangan ya. Lah iki lho kurang mek 5 dino lho Rio yo. Jajan ae urung ono situ-situ oh. Ya opo iki aku tak golek utangan nang Sri wis. Cuman gak isin utang nang Sri. Utang-utang. Kok berutang-utang gue gak penak ta, Mas? Lah terus solusine ya opo? Ora ono solusi blas iki buntu. Jadi duit bak ama. Lek bak aku utang nom nisan. Aku lah yo tanya ndang ngomong suara repot. Jare isin tangga ambah awake kon utangno pisan. Malah gak mikir aku ah. Aku ya ora duwe blas ngono klambi. Ya sampean yo tak pikirno, mah. Nah terus lek mikir tok kan duit iki ya opo terusan, mah. Makanya mau tak samblek no di tonggo-tonggo gak gelem sampean. Ora kate barang haram mati tak gawe digawe anak-anakku. Ora barokah blas. Karuan klambi sing lawas sing tak gawe timbangane gawe baju haram. Cocok. Utang Sri ae masuk wis. Mangane ngelu-ngelu ya. Lek wae bayar ojo sampe mblobes wisin aku nasi. Beres, Bos. Oh, beres-beres maron awas. Oke. Utang ini ayo ya. Piro 3 juta. 300. Kok iso 3 juta iku lho. Utang kok mek 300, Ya Mama. wedi, aku kutang-utang wedi ora tahu. Utang 300 engko tuku sing 50-an lho ya. Wis sak sandale. Jangkep ono 500 ta. Ya wis. Sing kok tak bayare engko, aja kuwatir. Ya sak sandale tuku sing 20.000-an ya. Sing Ya wis. 10.000 lek ono. Ya sandal japit khusus Ya, sampean. wis. Wis tak budal Asri. Yo, hati-hati. Ya Allah, alhamdulillah. Orderan gawe Rio ya wis mari kabeh wis dicukuki kabeh ambek kurir-kurir wis dikirim. Selamatan wis mari. Alhamdulillah rek jane rezeki ono ae sebab sing penting. Sri, aku tak mlebu ya. Mlebu ora dungaren sih. Sri. Apa ora kesel rupane ya? Kesel. Ya Allah, pesenane akeh rek iki jalan. Kok ora sih kan ro? Rupane kurir barak-balik lek Rina-rini Nusri alhamdulillah ya. Iya alhamdulillah ro. Kan lha kok dungaren wis dadi aku. Ya rupane kok kesel. Aku lek koyo ngene iki lho ya. Apa? Koyo ono-ono ngono lho awakmu ro. Kon kok Sri. Aku lah utang Sri. Wes nemen aku ro bisa. Nemen bojoku duwe utang Sri. Terus marung THR iku yo dibayarno kabeh dadi ora nampa blas. Ya gak apa-apa ro, sing penting iku utange ku lunas dhisik. Lek wis lunas ku kok ayem. Lambi yo kena gawe sing biyen-biyen ro. Tapi aku utangno 500 saya Sri. Nemen Sri saken aku anak-anakku. Lek aku no saya aku sik akeh Sri, masuk gak anyar gak popo ya. Sementing anak-anakku. Ya mesti ro, lek anak-anakku ya kudu anyar. Saken ta, ya opo lek ndelok kancane gak anyar lan nelongso ta arek cilik. Masuk lelekan sing penting anyar. Sri, 500 saya Sri, lek ono Sri. Boleh mari ini aku tak langsung budal tuku saya anak-anakku. Kumane cek cicil Pak Rios yo. Sik, 500 gak kurang karo. Aduh karepku tambah 300 kok iku manam Pak Rios kon jangkepno 500. Asline aku ngene iki ate ngomong ngene iki lho gak teko Sri. Tibake teko ya ro yo. Pakno teko lah ya opo? Ya ro sik tak jukukno yo. Ya suwun yo. Ya apa ya wong aku ya iso mbantu mek ngono tok ya ro. Jane alhamdulillah ngene iki pas pesenanku akeh ro. Yo tak nolong kon Sri. Ro, 500 ya? Hitungan sih. Loh, Sri, lebih 200 sih. Ngene lho, Ro. Satu sedeng kayak anakmu ya. Ya Allah. Kon kok nyauri ya pancet 500 ae. Suwun ya Sri, kan bungae ya kira-kira Sri. Lah lapo ya lah aku rentenir. Ngawur ae arek iki. Ya aku baru langsung nukokno anakku iki. Ya suwun ya Sri kon tak dongakno le bojo sing suke sembuarang kalire
kon iso digawa nang Mekah Madinah. Amin, Allahumma amin. Lek nang Mekah konco lali aku sebuten. Aku cek iso rono pisan, Sri. Yo. Ya Allah, Ro. Suwun ya, Ro ya. Dongaku bendinaku ya ngono, Ro. Aku kepingin rabiku. Lek sing iso nggawa aku nang Mekah Madinah, Ro. Ya bendina mek iku tok dongaku, Ro. Oke lek ono sing mara ngejakku umroh no. Rabi aku, Ro, wis. Wis ya, Sri, suwun sing pake aku ya. Aku tak mulai saiki, Sri. Ya wis padha-padha, Ro. Wis ya, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sakne ala, Ro iku. Padahal lihat bojo tapi melas. Gak apa-apa wis aku masuk burung duwe bojo setidaknya sih rezekiku lancar lah wis ya Allah. Alhamdulillah ya Allah. Ya apa ya, urip ini tok gak mau bojoku. Tentang luntung kula utangan dari yo ngerti saya pola-pola paling iki ujian saya mungkin rezeki paling amin. Ya, alhamdulillah lu tangan. 500 ya kok tambah kayak 700 wis ya. Lu jenenge lak berkah hujan iki ta ya. Habis order rezeki kurang-kurang. Oh, kita pulang ya anakku. Alhamdulillah. Masih utangan ya tetap rezeki ya, Ma. Loh, tapi kan oleh 200. Iya rezeki 200 ya alhamdulillah. Alhamdulillah ya. Mari Terus kono. aku sih sampean kayak piro? Kok samian cek tinggal lu Lho lah kayak cekel-cekelan kok aku. Kayak aku jajani dorong, Orson dorong. Ya wis mah aku tak ngamen ae ben. Terus ate ngamen iku lho. Ya tak gaet. Nah, terus. Ora apa-apa masih ono air rezekine. Iya wis. Bismillah ya. Alhamdulillah kok disyukuri oleh Gusti. Sidoriayan berarti ya. Itu alhamdulillah. Ya wis, sampe tak kene sik ya. Ya. Sebulan sing akeh ya, Man. Aku kurang iso dadi imam sing baik.